nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan. Prik. Bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampean terserah. Nek ra putu-putune ora murid sampean. Perlu bukti. Den, apa? Nek Antasena? Piye? Nek enten wong model ngeten iki apike duduki. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbah? Kok omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa gelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok training abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hati pine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nek mung jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe tembung tembung jotosi kowe kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, kangge lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora jongjong lho. Monggo srawunge ya apik, srawunge ya becik. Yen srawunge apik, srawunge becik, tur akeh kanca rowange, barang sing angel dadi gampang, sing abot pekasan dadi enteng. Ning kosok baline arep numpuk brana picis, numpuk bondo nganti sak gunung saumpamane, nek ora tepung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparuh, uripe ora bakal kepenak. Pesasat jagat iki sepi sepen ora eneng menungso. Nggih. Mula srana wewangunan ingkang bakal tak wujudake mau ya kuwi wewangunan batining para kawula. Ingkang ora ngerti dadi ngerti, ingkang ora tepung dadi tepung, pekasan wong sak Karang Kadempel padha rukun. Pamrihku apa? Apa-apa kuwi ginayuh saka ingkang cilik. Ora ana adaan tumuli dadi gedhe, merga yen tumuli dadi dhuwur utawa dadi gedhe kuwi gampang nggone mbledhos, yen tumuli dadi dhuwur kuwi gampang nggone bakal tiba utawa rubuh. Mula dasare kudu kuat, dasare kudu sentosa. Yen arep iso dhuwur ya kudu alon-alon nggone munggah saka ngisor tekan dhuwur, kudu setapak, kudu sak jangkah. Ditambahi sak jangkah meneh wekasan tekan dhuwur. Yen arep tumuli dadi gedhe ya saka cilik saya gedhe lan tumuli dadi gedhe. Kanthi cara mangkono kabeh bakal awet. Kaya tentrem ingkang bakal tak wujudake ana ing Karang Kadempel. Tentreming desa Karang Kadempel tumular ana ing desa sijine. Tumuli-tumular dadi desa sijine, tumular menang menyang desa sijine, mengko dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi tentrem, 2 kecamatan, 3 kecamatan gedene dadi kabupaten. Nggih. Yen sak kabupaten bisa tentrem, wekasan tentrem mengko bakal sinandhang dening praja Ngamarta. Negara ingkang adil, makmur, warata, tyas bagya mulya. Napa sing dikendikake Bapak menika kula mathuk, kula cocok. Lajeng kersanipun Bapak nimbali dhateng putra-putra, kersanipun Bapak nimbali dhateng anak-anak. Ning ngendikane Bapak niku wis cocok. Kula nggih mathuk. Terus saniki anak-anak kadhawan menapa? Kula mboten badhe selak bebasanipun kadhawan minggah arga mlebet wonten ing seganten, kula mboten badhe selak.
Bebasanipun kula kadhawan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe selak. Kaya apa, Gong? Hah? Kaya apa bebasane? Bebasan guru kencing berdiri, murid kencing berlari, ora pas. Kaya aku mau lho imbane mau lho. Kadhawan beto barang ngawrat. Sendika tentu kula becakke, Pak. Mugi keparenga paring dawuh. Kula kadhawan menapa, Pak? Sendika ndederek. Awet napa sing digayo bapak niku apik lan becik lan kagem kesejahteraanipun para kawula. Mila napa sing digayo bapak kula nderek. Nadyan Bagong bebasan kadhawuhan manjing tumangan kula sageh. Tumangan ki apa, Gong? Hah? Tumangan ki apa? Wajan. Lho, kleru to. Tumangan ki geni. Oh, nggih mboten sida, Pak. Kok mboten sida piye to kok mencra-mencri ora? Bebasan kadhawuhan manjing segara kula mboten badhe selak nanging tetep wonten pinggir kemawon, Pak. Omongan iki ora tau gelem berkorban babar blas karo wong tuwa. Ya tak tampa kabeh kesaguhane ya mung aku tak kandha karo kowe ya Tole. Nggih, kersanipun Bapak. Jebul nggonku bakal duwe gegayuhan bangun desa iki entuk kawigatening para dewa. Ketitik bapakmu entuk sasmita. Bapak pikantuk sasmita menapa? Kula aturi paring dawuh. Sasmitane kuwi tak anggap gampang. Ya gampang, yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh. Sebabe napa, Pak? Sebabe dewa paring sasmita karo Semar. Nggonku bakal bangun desa kuwi itu muli dadi rancak nir ing Sambikala. Waton Karang Kadempel ki linenggahan pusaka 3 cacahe. Waduh. Pusaka 3 cacahe. Iya. Napa mawon pareng Bapak kula aturi paring dawuh? 1 Pustaka Jamus Kelima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Mandura ya kuwi Kyai Nenggala. Nah, saiki cah 3 ki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta, ning Ndarawati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ane ndi reng kowe reng? Aku ya paling ora Ngamarta lah. Ndara Puntadewa ki pyaine Lembah Manah handap asor lila lair batin. Aku nyuwun Pustaka Jamus Kelima Sada sediane Bapak. Tak aturake mesti sinuwun Puntadewa paring dawuh. Nala garing pusaka Pustaka Jamus Kelima Sada tampanana langtuk gawe bali. Aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya pyaine ngerti karo labuhane Bapak. Mesti diparingke Nyo Petruk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu. Mula rada mayar. Sing ning Mandura, ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe. Kerep gelut aku. Ya saora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Gong. Aja piye? Aku tak nang negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku iki wonge getapan to, Tru. Aku nek digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nang Ndara Baladewa kok sinuwun kula nyuwun Kyai Nenggala badhe dipun betahaken bapakne Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora tata kok berdagang jangan berdagang. Begadang berdagang ora tata panemane jajaran Bagong kere gedhe bal 17. Semar arep nyilih Nenggala iki dapure bapakmu kaya ngapa? Aku sing ra iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi, geger nang Mandura. Monggo Baladewa iki bolak-balik kalah karo aku. Wah, apa? Kono pas kertune elek kok. Oh. Perang kok tekan kowe ora. Nek nganti kok aku gelut duel. Duel. Piye? Malah geger. Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Sing arep sirnake sapa? Prabu Baladewa. Ha kono nggawa Nenggala. Piye carane supaya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Gareng ning Ngamarta aku ning Ndarawati kowe ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung kok ndak malah kedawa-dawa lelakone.
Perkara kowe engko caramu arep njaluk piye nek Silur Mandura kira-kira ora ngeparengake nesu kowe rak ndek keprigelan nyolong to, Gong. Kowe kok ngerti? Ngerti wae. Aku iki ming meneng tangga temaru ki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki ming meneng mergo kowe adikku. Berarti wis kondang wis. Bajigur iki. Oh dadi kondang ya. Kowe iki nyolong tangga dhewe ya tok colong kok. Ming TV, ming TV, ming TV. Ming TV. Salahe aku nek nang omah ndek TV kok ana dok bengok-bengok gak yang ora jamak. Nek arep melu nonton ditutup cenderan sak babah omahe. Wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho, ning kan goleki rak langsung kecekel. Oh, kowe iki ngayal senengane ora. Wis ning Mandura. Siap. Wani to? Wani. Boro-boro dia disuwun nenggalane. Bagong ning tak jaluk ya Bagong. Cile. Cele piye? Piye? Goblok. Tak jaluk aja gawe geger. Hah? Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong Nenggala Tampanono. Pancen Semar gedhe. Lelabuhan itu Tumrap Baladewa. Mula Tampanono. Aku iki ketoke penak. Mesti tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Ananging nek nganti Baladewa getak aku ki ora wong ora tau tahan digetak wong. Istilahnya aku kira tau mambu ditantang wong, Pak. Nang antara sing nyuwara elek karo aku, wah, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mandura mesta bumi angus. Sumbarmu iki lho. Kowe nek omong kaya ya kaya tenan-tenan. Kowe iki mung ijen arep bumi angus Mandura. Oh iki asli terus ora sembrono aku nek ngene iki ora dililani, Pak. Waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sak karepmu. Asli tenan. Lahir batin, lahir batin. Ya, wis. Oke, pokoke aku mangkat. Nek kabeh katon wis padha sarujuk, aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowana ning Amarta Ndarawati lan Mandura, bapak perlu pusaka 3 kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Nek yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka 3, anakku 3, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan. Ora kena dijagake. Endi kongkon urung sida iki wis ngunekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon urung sida wis ngunekke jerapah. Kowe apik, aku barongan e. Ngerti tak kletak ndase Semar e. Gong-gong. Karo bapak kok kaya ngono to. Ane ngunekke wong sampenake dhewe ora. Bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lahir ning jagat. Mulai yo do menyang. Yo, ayo dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Wong tuwa delember ning ngarep lawang kesandung dhewe ya. Sapa delemberi? Monggo sing delek dheke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah, Truk. Nek sing deleke wong liya sampar bapakne, delember cenangan. Pokoke ora kebeneran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu ya ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kono anakku goblok kaya bapakne. Ya aja mulane aja. Men pinter, men tumangkar budine. Ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada kengsel, Pak. Kengsel piye? Niki nggen kula sekonten genduren Patanggon. Mula kula tak mangkat genduren, sing mengkene pun rampung gendurenan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sakarepmu. Ngamuk kok ngelih ki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Iya sakarepmu Bagong. Mel.
pitike jago ora padha tarung, prenjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki Karang Kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa Nalagareng, waduh, Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu do rawuh nang Karang Kadempel. Wah, jan seneng ya ring delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glulgong pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arep ngapa ya, Tru? Ambo. Engko gek gawe kisru ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyayine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih, Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha, Kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha, Kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Iya, Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena bekti kula, Den. Iya, Nalagaring tak tampa. Iya, Nalagaring tak tampa. Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu bekti kula, Den. Iya, Nalagaring tak tampa. Iya, Nalagaring tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Iya, Nalagaring tak tampa. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca bekti kula, Den. Iya Petruk tak tampa. Iya, tak tampa, Truk. Iya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu, Ndara Antarja bekti kula. Iya Petruk tak tampa. Iya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja kula ketun nggih, Den. Suwen, Truk. Tamune 5 bagekke kabeh. Ndak-ndake wektu. Bagong tak tampa bektiku tampa anu pangestuku tampan ana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Wis men wong ora urung ya mung pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Aja ngece nek pangestune putra-putra iki ana dayane. Ora mungkin. Dayan ana pangestune sugih wingi-wingi, Tru. Nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang boyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang boyong suman marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan Sasmita ingkang wis tak tampa, Kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen to watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang Kadempel kene katon padhang jinggrang. Bareng tak titip priksa padhange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon Kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendhapa mongko ora sakbaene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging yang mbok pangku mau Sanghyang Candra, tegese Sanghyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kan saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kiyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen Sasmita ingkang ndak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel. Ingkang wigati upamata kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan, muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau, Kek. Rungokke kuwi.
Arep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskiteng esti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Ngono, mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi lara bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure. Ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing diempekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa, Mir ora? Impen ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi titiyane Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadorodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumule jam 1-an kae aku mapan sare, Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Ha kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kowe. Gawe-gawe kowe. Ora ya ngerti kaya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk, Bagong. Jagone do kluruk, kuwi tegese wis esuk, burung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine, Go? Ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang, tegese wis esuk, Bagong. Dadi impen kuwi wancine ana tegese. Wo, Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah, la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing nglakokke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire Ndra. Malah dibedhekke saiki iki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar ming bongan bangun. Nang ndi-ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumahan Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan lho sing dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dhewe ming kudu ikhlas lahir batin, Gong. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngaten? Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Klimasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cengclemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki ming ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbawa perkara mukti, munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten ming kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar.
niku sing dikarepke Sasmita sing mangtampa Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan eka wis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pradena yen mung bab perkara kuwi aku sago mbantu kek sago iki mboten enteng lho sampeyan kudu matur karo pepunden. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adhiku Sang Rising ning Ndarawati, Mar. Mengke nek Kang Wa mboten maringake nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndarawati kuwi ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garba Ruji. Siwa Semar, aku lawan adhiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada marang Siwa Kuntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ah niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang mbok ngomongi ngarep sik muni tiwas mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk ureng. Ngapa? Demen to? Ah ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa no meriang awake. Bagong ora gelem nderek Ndara Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkem memer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek ngomongi waton mecotot. Karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus ungris-ungrisan selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sapenake dhewe. Sago ora. Aku ya lara, Pak. Sago ora. Lho, lambeku wis garing. Sago ora. Mataku teng lebire, Pak. Ki saya parah ketake, Pak. Nek ora sago ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Nggih, Bagong. Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Lah ndelok ora. Ah wis pahit iki. Are tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh wong prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke. Ndara Antarja, aku engko ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku kuwi ambles terus nek ora tau bumi sing tak ambles. Bola bali ya ambles blas. Kira-kira ana kesempatan blas. Ning udu bumi, ya wis ora apa-apa mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi, iso. Asik. Wis di pengalaman anyar truk tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara. Meremban. Gandak mleguduk selalu gembal, Semorante, hawala. Ya Semar. Niskala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih Penemban. Ya tak tampa. Pangestu ku Tamanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Bekti kula Penemban. Oh Nala Gareng tak tampa. Pangestu ku Tamanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Bekti kula Penemban. Oh Petro kantong bolong tak tampa. Pangestu ku Tamanana ya Petro. Nggih. Penemban. Bekti kula nggih Penemban. Oh, Bagong, tak tampa pangestu Tamanana, Bagong. Nun nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Terus? Bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye?
Ketoke piyayi ning jerone gentho iki. Ya udu ya. Weh, domongi kok delok nek ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane lecek iki pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Kuwi senengane ico-ico nglincipi carang papak adu kono adu kene. Mula Mir. Hati-hati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup ah kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane apik ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindra Gung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jenengane. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingin diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun penemban. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa penemban, mboten kanyono-nyono kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadangku Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi ngrobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel. Waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawaane Nalindra Ngastina Semar. Supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye? Bakal keturutan. Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki. Uripmu ora bakal mlarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong telung kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina. Oh, pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho. Apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalindra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kok le mesake temen to Semar? Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kae wis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan. Kok ndak tak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang to kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Sowan ning negara Ngamarta kok nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wondene kowe ora gelem. Yen ngono kowe pancen badal dawuh anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Nalindra Ngastina bakal nampa paukuman ingkang sakmurwat kelawan keluputane. Apa kelakon? Kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina.
Terus? Tata-tata lu terus? Siap. Itu lagi rembukannya mulai memanas. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ya ora apa-apa, wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Tru. Apa aku wae, Tru? Wani apa kowe? Wani. Wis ora doting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Ah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Nendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjangkamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cetha kowe ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso treala sasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kok gelen ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ing atiku. Wang sulamen kaya ngono mau, sayekti kowe mung nolak alus ngarang apa sing tegal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, apa kelakon dosa, kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bondo tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana mati Semar. Amengar nesuhe kok cucul sarung to. Athokan trening nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing kok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitane ngrato, ora urusan. Lho, iki bakal apa kok ucul klambi iki? Wigatine apa wae ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar pernyataan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo, tak krincung sikile gedene Semar tak hukum mati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta. Tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernyataan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya? Iki sarjana hukum.
nyempelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim ya. Oh. Ming bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampeyan ngomong sampeyan ae dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan prik. Bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan terserah. Nek ra putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, Apa? Ndara Antasena? Piye? Nek enten wong model ngeten iki apike? Duduki. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Loh, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Kowe ora menang nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trene abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hatipine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nek mung jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Loh, nek ngono kowe nemu tembung jotosi kowe, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Loh, nek sampean ora nyuwara elek, kangge lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora jongjong lho. Awak gemes wis. Anggere kok ana omong ciak dhewe. Diciaki diwani Diantel. Oh, ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial ki ngerti. Ya Mir. Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Tonya wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe. Gong, kowe karo bapak kok. Wis ben nengke wae. Piye terus ke ora? Lho. Saiki kene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal suruh ngene bakal Boyong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah ndadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab kowe. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa, ya. Nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi meng dingklu. Pesen es teh ra wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asline. Nek nggawa Kurawa wah, cangkemmu kaya mercon. Car. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Rangkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, Ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora wong mayate kanca-kanca. Nah itu Dengkulmu mlocot ora? Hah? Langkara batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung impren gantel to. Ayo sirmu piye? Nek manyan mani karo bekan ngono, ora nek kene papane wong neter katetean. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Ada metu jaba. Kuwi jenenge dosa. Semua ora omongan. Ayo metu jaba. Ayo, aku ya nek kowe metu jaba, aku ya metu jaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus Karang Kadempel.
Ha iki jenenge wong ora sport. Apa, Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora seperti ngopo ya, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tengok-tengoki apa? Aku po? Heeh. Aku wedi karo Durna. Wae apa mau duadiku wis tak pasah ndase ya. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye lho. Kowe nek seneng aku dicundhok manik modar. Durna iki ampuh truk, aku kok nantang. Aku pengen ketok gleleng e. Nang ngarepe wong semene akeh iki Bagonge men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petro. Kongkon ning Ngamarta Petro. Wis sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Lah terus nek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwih apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing temandang iki. Wo laidan cah bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone rajamak ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora daces-daces ning sirah lho ngene. Aku wong tuwa ya digeplaki sak penake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tok tangan kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya mung ngomong iki kok. Ora wani. Akhire Durna wis anggeni luwih nom rawani kong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukake kursi roda ayo. Oh iya ya. Heeh. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sempatanmu kuwi nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kok nyempatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyempatani. Pancen menur siji iki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke ne Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Iya, ngati-ati Kakang Antasena. Ya. Menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anake Semar. Ketitik iki malah kadhaone ngarep aku ora pangling ki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pangandikaning Kakang Prembandurna kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampeyan tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok ala. Ala ha to? Iya, pancen mengkono. Wis kowe rasa dadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ya saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketemu sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem
Nek kowe ra gelem meksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing ngeleke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara. Nek Kurawa nekat ora usah melu-melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jotosono. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Surtayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina niki ngestaken dawuh. Paman kula atur seminggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan. Nek nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong Karang Kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku pun sekejake nggih wong edan ora nantangi kok njur minggat ayo Pakde nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kowe Antasena
Antasena. Lagi. Kabake gong tak tusuk. Mangkel aku. Sampeyan candak sirahe. Terus diwalik set. Si Surtayu wis Antasena. Bluk. Kena dada. Tembus apa lagi dekoke? Tumbal tak usung nak nyem. Wah, asik. Karena ngonten tumbal tak dudut. Samploke sirahe Surtayu men iso salto kaya sampean mau lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes e aku karo sampean. Wonge unclak-uncluk kaya wong petuk blasmu kuwi. Nek temandang ampuh ra jama-jama. Rampungi, rampungane asip mangkane. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartowarma. Ayo endi Semar? Kukupan Jiwanaya Antaka. Bedan dadari Gatotkaca. Wah, sumbar kowe. Mati kowe. Wah, sadyadamu modar dene aku. Kono. Awake idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora. Gemes aku. Wae lho Anggris muni. Tampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Ya ngono lho gareng. Nggih. Rampungi to lho. Yo. What? Ngenengke. Swatama anak pendhita kami. Idak sikile. Set. Waduh mati aku. Candak sih sok wah balik. Halo. Wah. Seneng aku iya. Koyo soto ngantem. Yes.
Ora ana apa-apa. Cuk. Tis. Oh. Ditenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku bendoro. Ngopo Petro? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paring kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam kula iso ambles bumi, ming sak jam. Lho saka kuwi mati kowe nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Adake ora. Wis jajaran cobanen. Carane nyoba ngamet ambegan. Ambles bumi. Piye Petro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae saya. Ayo terus Den. Samberi ngono. Samber kabeh. Ayo Dara. Ayo Dara. Dara terus. Kowe ngerti perange Ndara Garukaca? Wah, ora ana tunggale le. Ora ana tunggale. Wis ngambah dirgantara. Kurawa pirang-pirang modal kabeh. Nek kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng ki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki dadi ana bedane dhewe-dhewe. Mangga ra. Arep endi cah? Ndara, ngopo? Sakit manahku lho Ndara. Mergane Petro niku ngalem Ndara Antarja ingkang neraka. Petro niku diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Bisa ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang selawatan. Terbang munggah lho Ndara. Nyuwun Ndara. Yo, niat tenan. Niat ora singunen. Mboten. Merem. Ngamet-ambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Ah, gleleng aku. Ah, madake. Petruk kandung bolong. Petruk kandung bolong. Iki nalindring pringgondani Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kandung bolong. Truk ora kurang ajar, Truk. Truk ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk ora. Kaya bel. Jiji reng lah. Aku iso jiji asmane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimimi-mimi, Bagong dimimi. Yo. Gong, tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Terus nek mati iki mbok pamit.
Apa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Kok iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetokke aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amlek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Oh, diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara karo kaca. Ya aku nek ra njaluk sik koclek kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petro njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Ala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petro. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petro ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku ngleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petro, nggawa keris, wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ya iya. Awak. Kene rasa. Kene ki ting crekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Heeh. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Tro? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ra. Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Iso ambles bumi to? Iso. Gleleng. Graji ndase wani ra. Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Pajar ora. Reng, apa? Wis iso mabur iso. Graji ndase wani ra? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki, gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apa-apa kowe. Aku ora tegel gareng. Kene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku iki ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lah iki pitake malah kewalik saiki. Nih, ya. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis mari tok tugatake wong modar. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggone tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pira ya, Truk? Yo. Wah, sak entuk obat ijo ora masalah. Yo.
Brodol rambute wae ora. Edian. Anu golek keris. Oke. Anane Drei. Terus ora. Tusuk kene weteng kuwi. Mati Drei. Edan. Mentol e, Tru. Medan. Piye? Coba nyunyukno wetenge Petro. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Acepuk kon sikil. Engko gek sing apuk mengendas tok. Ora nggon aku ki ampun sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa. Nggo nempuknya. Edan ora apa-apa piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora nglek. Kene mereke men JT men. Kene tok ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke mung 3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ayo ambles lho. Yo. Gong. Rambutku. Ayo kah ora? Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, Asengkune Dursasana Durmagati Citraksi arep gegerke Karangga Dempel sampya dening aku. Ayo Renya. Harap menyerah. Pantai Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, 1 tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Mati ya. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakan. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane mung siji diplotroke. Seneng aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi wae? Kowe metu bumi Petro saiki iso ambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2.
harap segera menuju ke tempat pertunjukan Malikot. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo break-breakan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kican dua. Aduh, aku njaluk ngapura, Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Ha? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuki dasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya, Tru? Begini orang ngerti rasa sok omong tuh goblok neng gaya. Oh kuwi penting aku kuwi. Ngayal padahal. Wah jantuban komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen, lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kang ngeri krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekada wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh. Oling gleleng malang gerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok malang gerik. Nang ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso Den. Lah wis kliwat sak jam ya ora iso terus tenak pusakaku ming sak jam. Bojo. Njajal gong ndase digraji. Ndasmu iki. Nek mlethek. Oh iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam nggih. Nek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arta dasarke nang pasar aku arep pamer kasudebian arga linggih sareng gawa keris wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Ojo. Wis rasa wis, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Ayo dadak Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Heeh ya. Bapakmu nendi, Gong? Kula celuk nggih. Iya, kula celuk kon rene. Wah, aku njaluk pamit budal marang Negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni budal ning Ndorowadi ya kek. Ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami ya. Ngono Kang mlingi kene Semar ya wong ngesoke dawuh. Ya Kang mangkat ayo Dimas tak dherekake Yayi. Slamet tekaku wo, aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Siwa Ndorowati. Ya tak tampa ca bagus. Pangestuning wong tuwa tampan ana, ndak gegem ndadekake jimat. Antasena padha becik. Pangestune Pak Di wilujeng. Aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Pak Di. Iya. Antasena ndak tampa pangestuning wakmu Ndorowati tampan ana, ndak gegem ndadekake jimat. Kulup ana wigati apa? Sowan tanpa tinimbalan katon Gita ana wong wigati maragake matur marang wong atuhamu ing Dwaraka nggih Wisanggeni.
Ingkang sepisan aku ngaturake bekti marang ngersaning Siwa Ndarawati ndungkap angka 2. Malih-malih apa wae? Sowanku karo Kakang Antasena kuwi ora kok saka karepku dhewe kuwi babar pisan ora. Nanging aku minangka dadi pengawakaning Siwa Nayantaka. Lho. Dadi pengawakaning Kakang Semar. Iya pancen mengkono. Kosek to. Sira kuwi atmaja ing Madukara, lah kok dadi utusaning Karang Kadempel kuwi wigatine. Ngene ya wae satemene iki ora kok pancen rinantam lelakon iki babar pisan ora, nanging kanthi ora kasengaja nalika semono aku sowan ngersaning Siwa Nayantaka ya Siwa Semar. Njumbuhake kelawan impenku nalika semono aku ngimpi yen to Siwa Semar kuwi ana ing impenku mangku Sang Hyang Candra. Mongko sarandunging badan Siwa Nayantaka mawa cahya. Tumuli aku sowan nganti saperangan putra Pandhawa bakal ngenyam kamukten sarta ngrasakake kesawapan dayaning Kyai Semar. Lah kok jebur bareng aku tekan Karang Kadempel. Siwa Semar ngendikake yen to pengin bangun desa. Mongko syarat ceranane ora entreng. Syarat ceranane apa, Nggir? Pisan geni. Syarat ceranane aku kudu sowan ngersaning Siwa Ndarawati ing wigati. Mujudake ruba pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar. Ya kuwi aku nyuwun ngampil pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Mulya. Tak suwun ngampil, tak sowanake marang Kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel. Yen dikeparengake matur nuwun, dene ora aku nyuwun pangendikaning Siwa Ndarawati yen ta ora ngeparengake Sekar Wijaya Mulya, tak boyong marang Karang Kadempel Siwa Kresna ya Siwa Ndarawati. Caca mondap lir kinatap tuko yaya sinipi netra kocak mondarandir. Oh jagat wasisaning ubathara wayapura jagat pisan geni. Siwa Ndarawati piye? Yen lumrayaku ora bakal owel maringake wujuding Sekar Wijaya Mulya marang Kakang Semar. Jernyatane Kresna kuwi ngrumangsani gedhe lelabuhaning Kakang Nayantaka tumraping negara Ndarawati lan tumrap pribadining Nata Ndarawati. Pancen wis kabeh dadi seksi yen to Nata Ndarawati persasat keputangan budi kelawan Kakang Semar, nanging kosek ya nggih aja nganti kesusu. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Etungane ngene, cara agal-agalan wae. Aku tak paring pangandikan marang anakku lanang Drepsila Geni. Saiki para coba hitungan. Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik ming Panakawan. Kakang Semar kuwi Panakawaning Ngamarta. Kakang Semar kuwi Panakawaning Ndarawati. Ing atase mengkepengin bangun desa wae lah kok ndadak nganggo srana. Ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Mulya. Apa Kakang Semar ora ngawuningani ento Sekar Wijaya Mulya kuwi pusaka kadewatan. Kuwi dudu pusaka baen-baen. Kuwi dudu pusaka sembarangan. Nanging kuwi pusaka pepethinganing para dewa, pepethinganing para titah. Nganti sak jagat iki ora ana werna loro Sekar Wijaya Mulya kejaba mung kagunganing Nata Ndarawati. Mulyan perkara bakal ndak paringake apa ora iki mengko etungane ana dhewe wisanggeni mula sing gedhe pangapuramu. Yen to bali marang Karang Kadempel dina samengko ora bakal bisa bareng karo wujuding Sekar Wijaya Mulya. Ingkang wigati mengko aku bakal sowan dhewe marang Kakang Semar, bakal tak tanjihake wigatine apa lah kok dadi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya kinarya srana mbangun desa ingkang bakal katindakake dening Kakang Semar Badranaya wisanggeni. Padi iki rasan dadaku nuwun sewu kakehan pengendikan sing tekan kono-kono sing jane upama tak onceki aku malah rada ngendikane Pakdi. Sing tak ngerteni Pakdi paring dawuh yen Nata Ndarawati keputangan budi karo Siwa Semar kuwi pancen kabeh keputangan budi. Saiki hitungane ming mang paringke apa ora? Lho. Iki piye iki? Iki piye iki wae sapa ora ngerti aku. Sing penting Pakdi paring pangandikan diparingke ora. Nek tak paringke matur nuwun, nek ora aku wis diweni Purbawasisa karo kakekne Semar lho. Lho, Purbawasisane apa? Nek nganti ora diparingake aku diwenangke ngampuk ning Ndarawati. Lho kose, sabar. Lah kok dadi kowe arep ngamuk Ndarawati iki? Kose Antasena iki rak negarane wong tuamu to, ngerti? Lah kok dadi kowe
ngancam karo Ratu Ndarawati ki anggepmu kowe iki sapa? Kowe iki meng sak anakku lho. Kowe iki meng banyuku kok wani nantang karo wong tuwa ki. Apa kowe ora nyawang Ndarawati ki akeh senopati Antasena? Aku ngerti Pakde ngendika ngono kuwi meng jontrot karo Mak Cilik Setyaki. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih, piye? Nek badhe damel geger negari Ndarawati, ajangipun wonten dadanipun ingkang pamaning Garbaruji. Ora ning kene papane wong neter kadidayan. Antasena sabar, Setyaki sabar. Wis menenga. Sing marai kaya ngene iki ya sampeyan. Nek sampeyan ora ngendika, Ndarawati akeh senopati, tangeh Pak Cilik Setyaki ngadepi Antasena. Ning gandeng sampeyan jontrot kanggo pengendika Ndarawati akeh senopati, mula Mak Cilik kaya ditetangi rasane. Hak cobane. Hati-hati lho Kang, wis kowe omong wae perkara kole aku. Ngono ya Kang. Heeh. Kowe rembugane karo Mak Cilik karo Pakde Ndarawati, nek perkara Kakak Mak Cilik Setyaki nesu tak tandangane. Mboten wonten ing papanipun neter kadidayan. Nendi medal Jawi dipun cobi. Ingkang paman kalian Langgir Antasena. Kegiatanipun unggul ingkang pundi? Oh iya, aku mung kari manut ya Pak. Pancen ngadepi wong loro kae pancen kudu sing prayitna ngati-ati. Waduh sinuwun lajeng kados pundi negari Ndarawati dados ajanging pasulayan. Kakang Udawa wonten dawuh reksanan Ndatulaya nggih. Aku tak nututi sing padha bondo itu kena iso tak pisahe nang padha regejegan. Ora apik mengko dinulu wong akeh ndak dikira ana perkara ngantraning Jodipati karo Ndarawati. Ingkang prayitna ngatos-atos sinuwun ya. Muga-muga bisa ana pepadang ya Kakang Udawa. Sinuwun Ndarawati kula semangat. Ngantem tangan siji ora tak rasake kok sajae ngrapal Jaya Kawijayan. Mabruk ning diadaku kok semrepet. Lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya. Mak Cilik, tak kira kowe ngejak gojek ning jebul tenanan ya. Njaluk ngapura nek aku mentolo karo kowe lho Mak Cilik. Antasena, ora edan kowe. Prabu kula dipun tulungi. Kok sik tak jaluke tamba aja meneng wae. Nggih. Kita kapake. Ora tak kapak-kapake kok. Kok ngerti aku njotos? Pengerti kowe aku ngantem Mak Cilik? Ora, aku iki ngajeni karo Mak Cilik. Lah kok kowe ndungkluk kok Setyaki iki ndrodok awake? Masuk angin paling. Ora sembrono to. Masuk angin duduk kuwi sak kursine. Ora sembrono aku uga. Kena ngopo? Lah Mak Cilik ya ngantem aku sak kayake nggon dodol. Sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Hyang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakde. Sing iso nguripke wong mati ku ora mung Pakde Kresna. Lho, kowe ya iso. Nek tak wateki tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso. Nggo nguripke wong mati sing durung titiwanci ya iso. Iki nek nggo ngasorke mungsuh tak sembah utawa tak dingkluki. Ngisor dengkul mungsuhku iso lumpuh ora duwe kekuatan. Aduh, Setyaki wonten dawuh. Kowe lumpuh. Aduh, Prabu. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Kursi iki tak rembuke sithik. Iya. Ning saged to. Iso. Aja kuwatir, ayo tambani. Ning Sekar Jamulya tak jaluk. Dipun caosaken mohon Prabu. Tinimbang kula ngagem kursi roda. Tak paringke ning nek wis rampung dibalekke ya. Ya, ora bakal kok kakene Semar ki arep tumindak sing ala. Nek nganti kakene Semar kuwi duwe niat elek tumrap Sekar Wijayakusuma tugelen gulune Antasena. Tenan? Iya.
Omonganmu tak cekeli lho Antasena. Cekelono asli aku ora bakal ngapusi. Ing Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira. Oh. Iki tenan ora, Pati? Lho, lah ya iki Sekar Wijaya Kusuma. Kok pote ra ana? Iki tukul ora sarana ditandur. Oh, lah ya wis. Tak boyong ya. Iya. Wis anggeni, kaya apa ning kono? Ni, apa Kang? Rene. Kembang diwenehke, diboyong. Lah iki macile kena ngopo? Lumpuh, mbok mau kena gejala stroke. Ora iso tambani. Nggih, dipun tambani nggih. Iya kok sithik. Rasa susu. Pusaka iki digawa, aku tak nambani majelis Setyaki. Wis gawe wis. Rumangsaku kok iso nggo mlaku ora, Lek? Ora iso. Ngobah ngono. Saged nggih sekedhik. Madheprana iso mengkur apa ora? Saged. Badhe pun merapaken. Lho, sonte. Ah, sama. Werna-werna ora. Ya, waras ya, Lek. Sok meneh aja nganu, kekuatan ki ana sak dhuwuring langit isih ana langit. Sak dhuwure wong ampuh iso ana sing luwih ampuh, sak dhuwure wong pinter iso ana sing luwih pinter. Aja sok gleleng. Sampun nggih. Wis ge ngadeg. Waduh, matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Ayo padha-padha. Badhe nyuwun pamit ya. Iya, Antasena sing ati-ati ya. Ya. Ayo nih bali nih Sekar Wijaya Kusuma digawa. Ayo Kang, badhe nyuwun pamit. Siwa Ndarawati aku nyuwun pamit. Ya yo, ngger sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya kulup. Kok ora pati nduga mono ana petungan-petungan ingkang perlu tak cocokake kelawan kananing Kakang Semar. Oh iya. Panjenengan paringipun kowe tunggu praja ya. Kula mboten dipun parengaken nderek. Ora usah. Sagedakan iki kaya ora usah. Nderek tindakipun Kakang. Lho niki ngestaken dawuh. Namung ngatos-atos ora Bu iya. Aku lak jujuk ning Karang Kadempel kaya ngapa to kahanane dene Kakang Semar kok panjaluke werna-werna. Nggih, kula semanggaken paduka Kanjeng Prabu. Iya Setyaki. Jaku sakarone Yayi ya luwih prayoga. Abimanyu Padhararja saprapta munggir anakku bocah bagus. Bangsa pinaringaning kawidadan niring Sambikala. Oh, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya nggih tak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu tampanana. Kula mendingga jimat paripindayana ning ngasantosan. Tetuka Padhararja kulup Gatotkaca. Dan sapinanganing kawidadan Wa Prabu niring Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Gatotkaca ingsun tampa. Ora liwat pangestu ning ingsun tampanana. Abimanyu Padhararja pangestunipun Paduka Rama Kyai Jodipati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Kyai. Ya tak tampa. Gatot padha slamet. Tansah pinanganning kawidadan ing Sambikala sowan kula Rama Kyai bekti kula kunjuk. Wah, tak tampa. Abimanyu Raharja sowan munggir nuninggi Kanjeng Rama. Sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Gatotkaca anakku lanang Padhararja. Nuri paman niring Sambikala sowan kula tebi saking Rubeda. Kulup sakarone sawise katon asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwe. Mara diagi matura marang awakmu ing Ngamarta. Ana wigati apa dene sira kurup sakloron sowan mongko tanpa tinimbalan ngger Abimanyu apa dene Gatotkaca. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Sowan kula menika mboten saking pikajenganipun ingkang putra piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwanaya Ntaka. Sira diutus dening Kyai Semar. Nggih kasinggihan mekaten.
Wigatine apa nggih Muragake matura. Nalika semanten kula nderekaken dhateng kadang kula pun Nyayi Wisanggeni. Anggenipun nglempahaken sangganing para putra tuwin kakanthi sowan dhateng Karang Kadempel. Njumbuhaken kan pasumenan ingkang linampan dening pun kadang kula Yayi Wisanggeni. Tumunten sak sampunipun menika Siwana Yantaka paring dawuh bilih badhe anggadhahi sedya nedhi ambangun desa. Kula nyuwun pangapunten. Nanging ngendikanipun Siwana Yantaka sedaya badhe rancak gegayuhan ingkang ginayu dening Siwa Semar menawi Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun Siwana Yantaka. Apa ingkang kudu ingsun tindakake Abimanyu? Ngendipun Siwa Badranaya paring dawuh badhe rancak anggenipun badhe nglampahi ambangun desa menawi para Pandhawa suka paring ambil wujuding pustaka Jamus Klimasada kinarya syarat sarana pambanguning desa Siwana Yantaka wa Puntadewa semban kula miat langening karanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kakonang samsara tetan padhang kasor lan pacaring purnaming gekono dasare mangsa katiga ing Werkudara ora pun kakang ingkang bakal paring pangandikan nanging wangsulana ature anakmu lanang ing Tanjung Anom Abimanyu. Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Wonten timbalan Rama Kyai. Upama ta Semar duwe kepinginan bakal mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mestine ora usah dadak kongkonan karo Abimanyu apa dene Gatotkaca. Ngluhurke derajate para Pandhawa. Semar kudune saguh sowan dhewe marang negara Kamarta. Nanging sabab apa dadak kongkonan karo anak-anak Pandhawa. Banget-banget gone ngasorake derajate para Pandhawa. Mula sing gedhe pangapuramu gandeng siji. Pustaka Jamus Klimasada ora kena pisah karo para Pandhawa. Loro gegayuhane Semar. Mung sak desa wae aku dadak nganggo pusaka Pustaka Jamus Klimasada. Kowe bali nggir matura karo Semar Badranaya yen to pustaka Jamus Klimasada ora bakal wal saka negara Kamarta. Yen Semar butuh kudu teka dhewe ning negara Kamarta, ora usah dadak kongkonan sapa-sapa. Gatot Irikata tyan Gatotkaca kinon mapakarga suta tekapira Kresna Parta maneher saktine ra ing ujaran wang-wang nyuwun mapunten Bu sewu kalapatanipun ingkang putra ing Pringgondani Tadah Wadana Rama Kyai kula nyuwun pamunten sanget-sanget Siwana Yantaka anggenipun paring dawuh dhateng ing putra pun Gatotkaca saged lan botenipun pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula ingkang badhe amboyong menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel mboten nganti pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kados pundi mangke gempal manahipun Siwana Yantaka lan sakmangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel ingkang putra ing Pringgondani boten boyong wujuding pustaka Jamus Klimasada nadyan putung mugi kabandhemna remuk mugi kasawurna. Wah cangkeme Pandya bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa gambah ongge sroga titik
Nuwun pamunten Koko Prabu. Paripaksa kula ingkang radi mingset anggen kula sowan anyaket lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Kembar Sediwa ragile ning apa? Mula gage matur marang wak kadangmu sepuh ing Amarta. Nggih. Supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula, supados samangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun Kakang Mas Jodipati mulasara dhateng putranipun piyambak. Menapa dening Kakang Mas Madukara samangke menawi ngantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan. Menawa kula suwun kanthi sanget monggo to. Kula aturi metang. Kula aturi gelar tuwin, kula aturi gulung. Lelabuhanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika boten saged kapitan mawi wilanganing driji. Namung sampun marambah makaping-kaping bebasanipun Pandhawa kuncung ngantos gelung, Pandhawa jabang ngantos craprang. Kakang Semar boten uwal saking lelabetanipun kaliyan para Pandhawa. Menawi namung nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sadaya Paduka Awal, tumuntun pasrahaken rembag menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati. Monggo Kakang Mas Jodipati menika boten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol. Menika mangke mboten kanten-kantenan kedadosanipun to Koko Prabu. Sediwa lumen rawuh. Pusaka gage gawanen. Aring marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa Baranggon mung ngrimuk sarta ngleremake penggalihing kadangmu Jodipati apa dene Madukara. Pun ngakang percaya marang sira kadangku ragil Sediwa. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Sediwa. Ngapunten Rama Kyai. Dewa, inggih. Aja dadi palangi Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu panenggak? Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngaten menika kula badhe ikhlas nataken dhateng pejagesang kula. Natake kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama aja mbok labuhi. Ndak gedhe ndase. Ya ajare ora pati-pati lere yen durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, inggih kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula ingkang sami priksa jenengipun Kakang Mas mulasara dhateng putra piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pemanggih. Tumunten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaling nepsu malah sing tuwa menika rak mboten prayogi. Wah, inggih menapa mboten? Yo. Sabanjure piye? Koko Prabu Darmakusuma sampun paring dawuh dhateng kula, pustaka Jamus Lima Sada kinen maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, aja ngapusi. Mboten. Menawi kula wantun matur doro ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jangga kula kinarya lintu. Oh, tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sakarepmu ning kudu tanggung jawab. Kula tanggal jawab, Kakang Mas.
Prabu Gatotkaca wonten timbalan paman wonten dawuh paman Pustaka Jamus Klimasata keparenging wami ngamarta kowe ingkang kudu ngasta nggih ngestaken dawuh reksanan aja nganti tiba ning astane wong kang kurang tanggung jawab mung butuh kinarya syarat ya cukup syarat wae yen wis paripurna kondurna nuning nggih ngestaken dawuh budhal ngestaken dawuh Kanjeng wonten dawuh Kakang Mas kaya ora mentala weruh lungane Pustaka Jamus Klimasata kepareng Paduka hayo ning Karang Kadempel karepe Semar piye monggo Kakang Mas kula dherekaken Kyai Nenggala. Piye? Pusaka Kyai Nenggala. Kyai Nenggala arta gawa ning Karang Kadempel. Ih, kasihan mekaten. Wah, jagat Dewa Bathara. Antarja wonten timbalan. Mesine kowe iso mikir. Kowe wis dewasa. Iso ngulir budi ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan ora pusaka baen-baen ora pusaka mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan diparingake marang Antamandura Prabu Baladewa lha kok dadi Dratate Semar mengarep bangun desa dadi anggo syarat pusaka kuwi Semar iki wong gerang ora iso mikir nyuwun mahapunten nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten Bali nun Bali lho kersanipun Paduka Prabu nundung dhateng kula kandha karo Semar kandha karo Semar yen ora bakal kasembatan mbaya Kyai Nenggala menawi ngaten menapa kula kedah ngruda paripeksa dhateng Paduka Mandura piye menawi ngaten menapa kula kedah ngruda peksa dhateng Paduka Mandura mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala lingsem raosé manaku ing atase kula menika satriya dipun utus mboten saged ngrampungi karya menika raos kula sampun boten saged netepi darmaning kasatriyan. Terus kowe arep apa? Terus kowe arep apa? Iye, kula badhe ngrebat Kyai Nenggala. Iblis kanat. Kowe malah wani karo awakmu Mandura. Kowe ngrebut Kyai Nenggala. Antarja, kowe menungso apa kowe? Manus maring jajalan sekertane pawana menungso hakatan. Wah, selagine dewa wae ora wani nyilek Kyai Nenggala. Mung derajate Semar, batul ketimbang pitulungan nyilek Kyai Nenggala. Ora melek mripate, ora nyawang karo Antamandura Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten wa istri. Mas kok kacang kempe. Wiladara. Ora kena dialus Ratu Mandura. Wa Prabu, nyuwun pangapunten. Kula estrinipun boten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan. Nanging menawi panjenengan sampun miloro dhateng Wonorejo, kula nika menungso dudu kewan. Ayo cobane kaya ngapa kekuwataning Ratu Mandura. Antarja, Antarja kaya bocah. Panos maneh jajalan tuan dhewe. Panos ora tataran kuku karepe dhewe Antarja wani karo aku jatuh. Kresna iki. Inggih. Kok duka-duka nesu karo Antarja.
Kula nuwun pamunten, nek nganti Antarja wani pripun? Lho, lah mau dicoba. Dijajal lho piye? Baladewa mung Antarja aku ora bakal wedi. Antarja kowe wani? Wonten. Lho, bocahe wani. Nun sewu lho, panjenengan menika dereng prisa kekuwatane Antarja. Mula dadi piyai menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu. Karemu piye? Antarja sowan betahipun menawa? Nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Lajeng Aku ora entuk. Antarja panjenengan Tak piloro, tak ajar. nek wong tuane ra trima pripun? Lho nek wong tuane Antarja ora trima kok tekan kene. Tenan apa piye? Tenan apa piye? Nyuwun pamit lo tak matur Kanjeng Rama. Aja wis. Nantang Kanjeng Rama padake wong tuaku ki wong jireh. Kula tak matur. Ya piye? Antasena kan pisanggeni ugi sowan wonten negari Durwati. Lho, wigatine Nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ingkang sekawit kula mboten parengaken gandeng kula menika kemutan lelabatanipun Kyai Semar. Lelabatanipun Kakang Nayantaka tumuli pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenenganipun Koko Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggala namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan menika mboten kemutan dhateng lelabatanipun Kakang Semar? lho lah aku ya kelingan. Lah inggih, menawi kemutan mbok ya diparingi ngampil, ming maring ngampil kok angel ngopo to? Lah kuwi Pusakae. Wijaya Kesuma menika ya pusaka. Sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira, lho, anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa. Kresna disuwuni ngampil diparingi kok Baladewa ora ki. Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Yo. Kok njur mak slonong saka epek-epek Antarja Wonten timbalan. Kyai Nenggala wis diparingake iki lho. Wo matur sembah nuwun, ora caturan. Kula ngaturaken panuwun, ora caturan kowe Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Terus piye? Samenika ngaten, monggo nyaketi Karang Kadempel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajenganipun menapa, rak malah sekeca ta ora usah dadak nesu-nesu kaya ngaten menika. Oh ngono. Inggih. Ya wis ayo. Budhak ning Karang Kadempel, monggo Koko Prabu kula dherekaken. Kakang Semar, kula janjane piye to niyate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus supaya nyuwun pusaka 3. Pusaka ke pusakaning Koko Prabu Mandura lan pusakaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Ya piye Semar jane? Jane keterangane piye Semar?
Wah, Depol. Karepmu piye? Istunipun niki mung dienggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamongagung. Wahyu Pamongagung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka telu niki. Pusaka telu niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges Wahyu bakal mandhap. Lho, lah banjur sapa sing arep nampa Wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara. Kinemulan mendung sakinggiling padukan Karang Kadempel. Angen danu kaya bakal jawah dres. Jroning Karang Kadempel parandening mangke ana kilat sak gebiaran ingkang nganyigar punang mendung. Tengah biak nyareng itu muruning Wahyu kalih werni Sang Pamongagung manjing anggane Kelurahan Semar tuwin nata Ndarawati. Malah sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andaning Ki Kakang Semar. Berarti Wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdipun Semar kalih Sinuwun Ndarawati. Ingkang pancen pantes lan cinampiran kewajiban kedah momong dhateng satya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu inggih menika para Pandhawa. Kekiyataning Wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Kadempel supaya luwih apik lan supaya luwih becik, Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok gelem gunake. Pancen tenggala ki sok ora manut. Karepe nek yahene ki arep dolan dhewe. Purnaning gati sura Sudira Jayane ingkang ret. Bratet kate kula Dharma Stuti.